Lah, Sopo sih? awak dhewe gak rumasani to. Gedung pusaka tanggung jawab kowe awake dhewe. Ning nek ilange pedang kalau Lah. godhok sapa sing nyolong? Kowe mambengi kan Joko sadurungku. Sakmu lho Sik ono to? sik enak. Lah, Aku mambengi sampai isuk ki Joko yo sik ono le. moro-moro renek. Terus saiki piye? Ayo, dipikir bareng-bareng sik. Sopo yo? Sopo iki? Iki lek ngene. Solusine ben penak. Awak dhewe kan duwe sedulur tuwa. Oh, tuncul manik. Tunggul manik, Akhirnya tuncul. duwe tunggul manik. Terus, Awak dhewe sowan, pasti dhek ngerti, pasti dhek iki duwe solusi. oh sing dudoi. Lah, piye ampi awak dhewe iso nemokke pusaka lan sepinunggalane. Berarti awak dhewe mujune tuncul manik. Lah ya Wis bener. aja kadaluwarsa ayo. Ayo, dhewe budal. Sansaya greges nggonipun. Ditudung nitro. Pusaka indhe praja-praja tak. Wirane pita ya, Pak. Tapi yen kepun kasih ora nitro. Ora dadi kaya pangopo ini. Kuwi mau tambokku. Pitaya marang sliramu ya itaran kono. Yen to sliramu kuwi mau ora mangerteni. Pusaka Tindhe Praja ya itaran kono. Gumpang nuwun ingkang tanpa pamrih kanggo panjenengan sampun pitaya yen to kula boten nyidra kahanane pusaka Tindhe Praja. Ya itaran kono. Mila ing dina iki ayo suwanana ing Rama Tunggal Manik. Nyuwun pitulungan pemayu. Apa Taranggono, apa Panji Suwung sing rawuh. Iki nganti kapan iki? Kene karo kene kuwi tuwek kene aja macem-macem. Lah iya gua ngene lho. Lah ya makane. Sampai alon noyo genggong. Ini lho sandesip. Sound sip. Yang putih-putih. Kuwi ora sound sip.
Kuntul. Kiai Jabat. Oh, kuntul Kiai Jabat. Kowe iki kok. Masa tekaku ngene ora sampean ora ngerti lho. Kowe iki ngopo rene kowe iki? Delok nambah aku seneng ambek mes. Lah cemuai. Aku cuma deh, cuma ngene. Prai cuma aku. Sik ta kowe iki ngopo? Pelayong kok ngono mau. Pusaka Mojopahit ical. Lah. Kagete kurang. Tenanan iki lho. Piye to wong kaget Benang merah. Benang merah. Pusaka Jangan itu bubuk. ajari tak ajari. Lah yo kaget wae. Pusaka Mojopahit durung tak idoni nek kowe. Sopo ya? Pusaka Mojopahit ical. Oh, kowe malah kok ngirik jepit lho. Jepitno bareng mesti sambil aku Ngono lho. Wis intine Mojopahit ilangan pusaka. Lah sing jogo ki kowe kok. Hah? Takon aku ki lho. Lah iya Wis nyapa? dikira. Gol sampeyan yang sedulur tuwa. Ya. Lek ana sak duluran iki ana sing susah, mosok sampeyan meneng ae. Kan ora Lah ya mungkin. melu susah. Lah iya. Lah, maksud kula mriki njaluk pitulungan panjenengan. Oh, alah kowe rene iki mau arep perlune. Nggih, aku sini rempelo. Enak perlu. perlu lah. Aku siliono dhuwit gawe tuku pusaka. Aku setor mekar bingung kok. Ini setor mekar bingung mbok jaluk. Salah. Aku jaluk pitulungan ben pusakaku. Aku njaluk pitulungan ben pusaka sampe. Pusaka Mojopahit iki iso balik ngono lho. Cek dah kowe iki mak mepet-mepet aku duduk siban. Ora masalah sih ben sampean kan ora rungu delan kuping mbok tutupi yo. Ora wis rungu. Paham. Lah solusine piye? Oh, alah kowe golek solusi. Matamu solasi. Solusi ini Tuwek elek tak idek ngene. Ora aku oh solusi. Dalan keluare piye? Ya kae dalan keluar rene. lho wis tak berarti kenal ae kuwi. Aku wis sabar. Kowe takon piye sih? Gak maksud iki piye ampriye apike ben pusaka sing ilang iki iso balik, aku iso nemokno. Bab iku aku sing tanggung jawab. Gampang perkaraku. Kaget aku bocok. Carane. Walah, kowe iki wis tuwa. Bodoh. Iya kowe tuwek bodoh to. Kowe tenan kepengin ngene pusaka. Jelas tenan, jelas. Sumpah, Demi Allah. Wallahi. Yo aja sampe sampe kabehane to. Kabehne piye to? Saiki wis sampean ngomong piye ampriye pusaka iki balik. Kowe iso ketemu karo pusaka Mojopahit. Terus Ning aja nganti kaya ngene iki. maksude Lah kowe konangan kowe kok. Ono saronone. Saronane apa? Karo aku duwe klambi apik gawean. oh ning Tumuju ngiri samaran. Ning aja ngene. Aja nganggo bentik sirah. oh ditinggal sirahku. Sirahmu digaprone karo saka iki lho konjuk. Maksud iki aja Peperangan gede. Ah. Dadi paten pinaten aja nganti. Oh nggih terus Wong Jawa to kan. Nggih. Nah, kudu ngerti adat Jawa. Nggih. tumuju ana ing Giri samaran. mateni iki. mateni Iki mateni. kok iso mateni piye to kok? Sik. Mojopahit karo Giri Samaran kuwi kocal kacir. Piro prajurit sing wis mati. Lah, awak dhewe lho wong cilik, abdi dalem wong Mojopahit apa ya gak tambah dadi Makane lek di kandhani wong tuwa iku rungok. Sik ta. Ora apa-apa mati kowe kira apa. Lah iya iso tak gendeng kowe. damputi Tok. mau ya. Awake dhewe Sing penting kuwi pusaka ketemu. Perkara kowe mati ora ngopo-ngopo. Iya. Saiki berarti kesimpulan iki awak dhewe ndumbuk busana sing sampeyan Iya. siapke Sing sampeyan tumuju siapke. ana ing Giri Samaran gawe busana iku. Iya. Alhamdulillah suwun gawe tumbas rokok nggih. Endi? Ya sesuk jaluk pae kok. Tak tinggal budak ning Giri Samaran yo. Aku sampean.
Orane lho kowe sowan ngasane bopo kowe mau karo adi-adimu malah arek ngomong maneh Kula badhe matur dhateng panjenengan dalem Popo. Yen to kula menika tawang-tawang dhateng Yai Taranggono. Kula menika sabela dene Yai Taranggono. sabelo marang adimu perkarane ngopo Perkawisipun Yai Taranggono menika pituduh dhateng Kang Mas Brawijaya. Leres Bopo. Kula menika dipun tuduh kaliyan Kang Mas Prabu Brawijaya nyidra kahanane pusaka Tindhe Praja. Nanging kula mboten nyidra Bopo. Rikala semono sira menawa ngupati marang ratamu Raja. Sakwise sira mau wis diakoni marang ratamu. Yo dibantu penggawean Joko anane gedhe pusaka. Nanti pusaka kowe marang lengo. Injih kula sampun raos ngrasa rumangsa salah kula Bopo. Ya kaya ngopo wae jeneng anak ora duwe kepratan ora ana ibute kowe akone bapak ya wis ora ngopo-ngopo kabeh dina wis pancen lakon ning sing salah ki kudu kowe dhewe Lajeng menika sinten ingkang luput? ayo karo mamu Mila ing dinten menika kula nyuwun pangayoman dhateng panjenengan Popo. ya wis kowe tak ayomi ning ngene ya kanggo ngelehke marang garwamu sing luput ngelingake tumuju ana ing samaran kowe besok bakal ketemu sekabeh pusaka Majapahit mulane nanging tumujune ana ing Giri Samaran ganti pusaka Terus ngaten benjang kapan kula menika rawuh wonten ing Giri Samaran. dinane iki kabeh saadi-adimu ajak Oh kados ngaten. Kula nyuwun pangestu dhateng panjenengan Kula Popo. nyuwun diparingaken injih kula Bopo. bahkan ngopo kowe mau tumuju pertapa Nuwun sewu Bopo. Kula tumuju wonten ing panjenengan. Wonten wigati kang badhe kula aturaken marang panjenengan. katen dadi maruka Wigatosipun pusaka Tindhe Praja Majapahit sakmenika purja. Injih aku ngerti yen to pusaka Majapahit kuwi mau kabeh sirna saka gedung pusaka injih Ae kabeh kuwi mau kanggo ngelingake marang Gusti Ratu yo anakku Brawijaya. Ae ngene. injih kados Yen to pundi sira Bopo? kuwi mau isih kepengin ngabdi marang Majapahit. Bisa ketemu marang Tindhe Praja Majapahit. Tumuju ana ing Giri Samaran. Nggih, yen kados ngaten nyuwun donga pangestu dumateng panjenengan Bopo. Enggak bakal kedadian Majapahit bakal geger Brawijaya.
ngono kowe. Romo sing bakal mungko lakumu. Hormat umret patakmu kuwi ya ora pun hormat. Purnomone iki ratune botak. Aja ngomong iki kotakan rambut to ya. Dawuh. Tak idoni. Turun dicolok. Jangan kula dawuh tak timbalan kan, Mas. Cibran cikler cik ini munisi. Jeng Ratu. Jeng Ratu ngapunten. Napa? Niki kerajaane napa melarat? Oh iso melarat. Gak ono blas apapun. Padang ya. Padang. Jeng Ratu. Dawuh. Oh jangan kok jumlah orang kok sing ngomong. Piye? Fatihah. Fatihah matamu kulhu. Nek nyeluk ngene. Fatih. Fatih kok dijan. Fatih. Mau ngono. Yo, suarane kodok. Sopo iki? Sopo yo? Umume lho, nek keraton nganggo kuluk kowe kok nganggo kelares sampe si plat nomor ya mau. Lho, juragan. Lah, wi juragan. Iki kowe sapa jenenge? Aku Oh, Patih Juragan Kodok. Patih Juragan Kodok. Lah iya. Lah kamu? Mairawati Juragan Kadal. Oh, iki juragan kabeh lho. Lah iya. Yo, tepangne ratumu teh. Ratu ke sapa? Ratu Pak Sakinah. Pak Sakinah matur matamu. Pak sapa? Jenenge? Pak sapa? Pak Juragan Pengepul. Bang Ngepul, Pak Bukecot. Pak Bekecot. Pengepul Bekecot. Lah iya, jenengku Ratu Bukecot. Bapak Sukadi. Pak Sukadi. Edi. Edi tak idoni. Pak Sukadi munggah derajate. Aku Ratu Bukecot. Bekecot. Pengepul Bukecot. Cot. Utuno piye? Ratu Bukecot. Ratu Bekecot. Awak dhewe ning Kula Ratu. Putri Kadal. Yo, Kula Putri Kadal. No. Kula Putri Kadal, Mas. Kula Putri Kadal.
Awak dhewe wis dikongkon enek ulinge budal ning Giri Samaran. Giri Samaran. Ratune Ratu Bekecot, keratone Keraton Hama. Aja jarak kesuwen saiki budal ning Giri Samaran. Ayo, budal kabeh. Kesenyatanipun Gamas Prabu sedaya para prajurit saking Giri Samaran nungguling jurit Senopati agul-aguling Majapahit Panjulung menika kula raket kula damel dan ngobrak-abrik wonten ing Majapahit. Karpaki ben Brawijaya melek mripati nggih menika leres Prabu Brawijaya sing bisa taksya marang sapadha-padha senanajan aku kok bisa lho rame-rame jopo kaya napa kae sajake kula betah. Mas, sadare dicepot. Sadare cepet. Ora ngerti nggon keramik. Ora ngerti. Ye, kasak. Sadare cepot. Ojo ning kono. Lah, nutupi tuan rumah kene. Randre, tamsil nang sebelah. Kono. Trok mitra, kenyeh kame. Kene lho. Halo bro. Mangsaku lapangan keraton Gujag-jagan. Rungokno ya rungmu lho. Sopo kuwi? Sopo? Oh, aku ki takon karo kowe sapa kowe? Nun sewu Kang Mas Nali tiyang pados sumbangan menawi. Ayo ento golek sumbangan gendang diwenehi bintang Bali. Stop. Duduk. Anut saiki aku. Nggih. Niki anu, Bang golek. Bang.
Samaran. Kepara luput iki pancen Praja Giri Samaran. Iki wong kening iki. Jawab iya apa ora ngono lho jane. Niki gawe Giri Samaran. Ya wis. Lah, mapan kebenaran. Yen to kowe ngerti iki Praja Giri Samaran kowe arep ngopo? Kowe arep apa le? Kalau saudo. Kowe kalau pragodo. Kowe ra ngono. Yo wis dah opo ngene ngene. Sing apik maksud tujuan yang jelas. Kowe arep opo? Tampek Giri Samaran. Tampek Giri Samaran. Jane kowe iki sapa? Iki lho. Bekicot, Ratu Bekicot. Bekicot apa bekicot? Dulure Pak iki sing diturunahi. Aku ora percaya. Lho, wis ora percaya. Senajan mbok tutup kuwi, aku ora pangling karo kowe. Aku Ratu Bekicot. Dudu, Aku sapa? kowe Paman Sabda Palondaya Gingga. Nyapa? Paman Sabda Palondaya Gingga. Aku ngerti sejatine kowe teko papan kini. Kowe ditawa Prabu Brawijaya Kidra Tindih Praja. Boten Gusti. Ora sah ngapusi paman. Aku ngerti paman. Paman Sabda Palondaya Gingga. Aku arsa sabiyantu marang kowe. Ing kowe kudune janji. Kandhana Prabu Brawijaya aja gawe taksya. Aja ngowa-ngowa Dawa paman. Oh, ngoten to, nggih. Pendak tanggal 1 sasi Sura Nggih. kabeh Tindih Praja Majapahit kudu disuseni paman. Oh, yen ngoten matur sembah nuwun. Pun jenengan ngolingi niki Gusti. Yen to jenengan pun sampun malingi kula badhe sesuguhan marang panjenengan nggih. Paman Sabda Palondaya Gingga, Dawuh kula. aku mung kepingin siji paman. Nggih. Aku njaluk sesaji. Meh kowe ngerti sapa sejatine aku paman. Wis rungu? Ya. Nggih pun yen ngoten. Apa kok kowe iki apa? Yen ngoten niki sampun kula upahi sesaji. Hah, ngono. Nah, niki pun kula upahi sesaji nggih. Kuwi nampa sing dados welingi sampean dadosaken ketentreman wonten teng Majapahit. Kala pragodo mula sira Paman Sabda Palondaya Gingga.
Siji, loro, telu, papat. Kowe malah mbok itu gedange kucuk lho. Iki lho kalau pragodo wis Lah iki tondo-tondone yen kalau pragodo iki kuduting dodo sing ngene. Wih digedeng iki masa meteng kira meteng. Akeh dosa. Miki keno teh. Yo miku apa? Opo iki teh? Sopo yo? Sampeyan sinten? Anu Den. Sapa? Nggih. Kula bek sapa? Betun. Kula bek sapa? Lah nggih. Iku sinten? Adik kula. Nggih, jenenge Sinten? Kula Naragana Siwu. Kuwe ketarangan. Sing kene. Tujuanmu rene nyapa? Kula. Nggih. Kula golek pedamelan. Oh, kebeneran. Praja Giri Samaran urung enek sing megawe. Nggih. Kowe tak Bagian tugasi. apa kula? Sampe ngemis ae iki. Mboten napa-napa, Bos. Iki sing ayu-ayu, gampang. Sing ayu. Kula dados garwane panjenengan. Sesuk yo cocok adik duane. Hah? Adik duane. Mari, Ki. Lah iki. Ya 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 ya, ini. Tak jadi bojoku ae. Dukur dong. Dukur dong. Kula lepu-lepu cilik. Oke, enak. Sing penting enak. Bojoku akeh. Siji loro telu, Pak. Bojoku 8. Aku ndi? Aku ndi? Aku ndi? Aku ikut air. Praja Giri Samaran wis ora enek sing butuh pegawean. Anu saja niki enek wong mes. Nah, ini ngemis iki to ya. Sampeyan sapa? Loh, teko. Aku ratu ning Giri Samaran. Oh, Ratune Giri Samaran. Piuk. Loh, apa sing ape nguyu? Kula Brawijaya. Keratonmu wis bubar, balik kali. Ora apa-apa nek Giri Samaran. Giri Samaran Jaya. Mosok Ratune gendut. Ya ora apa-apa cilik kok. Cilik lho. Kowe sapa kowe? Kula patih. Patih sapa? Patih kodhok. Sapa? Aku Ratu Bukit. Dari Adit. Aku arep golek pegawean ning kene. Boleh pegawean? Iya. Ora iso, kowe balik ae. Wis, kowe bisa lumengser apa ora? Yo ora iso. Aku Brawijaya lho. Brawijaya nglesare Giri Samaran ora mungkin. Jane kowe iki sapa kuwi? Lah tegesmu rene arep nyapa? Aku arep ngruntuhke ana ing Giri Samaran. Brawijaya, sadurunge kowe runtune Giri Samaran sawangan iki opo Brawijaya? Ayo kowe kuntur lho. Lungguh, sandesip. Sapa? Sapa kuwi? Iki mung sapa? Ngawur ae. Anu Bopo. Man, celukan. Ah, sampe sih. Iki sandesip iki ben itu. Maju. Kowe tak angkat kok bareng se kowe. Giri Samaran wis wekku. Anakmu kon lunga ae kon balik. Nah sing anu YouTube sapa kon bare? Kok dudu anakmu asli kuwi lho mburi iku lho. Kae pengen dia aku anak. Iki piye to mbok uncal-uncal ya? Pun. Punika sinten ngagem kananipun Gada Wesi Kuning. Yen to mungguh pawanganipun punika dede manungsa lumrah. Sinten sajatosipun? Lali karo suarane kok aja lali karo udane kae. Lah sinten menika? Ayo. Kowe mau awakmu. Sinten? Lah sabda pangono yo. Lho, paman
Paman Sabda Palonaya ginggong. Nanti kedadian kaya ngene iki kowe gek-gek guyon karo aku, Boten tegese guyon. Iki liring iki kapriye Paman? Iso kaya mangkene. Sampeyan tak tanglet. Ya. Aku ora iso badane, sing iso badane namung bapane panjenengan. Kados pundi punika Brawijaya Subrama injih. Pancen sing luput iki kowe kok. Kini kono pundi Kanthi ngopo pusaka Majapahit kuwi sirna saka ing gedung pusaka. pakaten. Lah krana kowe mau wis lali marang Purwan Deksinane. Oh injih. Rama genipun kula pancen luput ing samangke kula badhe ngempalaken saking para kalawarga Majapahit kedahipun paring punika dening Gusti Kang Murbenera kersanipun Majapahit tansah Ora ngene kowe mau ana sabda palon. Paman Sabda Palon Aku aku katimbalan njaluk pangapura sing gedhe kelawan sliramu Yai Taranggana lan diajeng Anjasmara kalumputanku ya muga-muga kabeh bisa karahayon Paman Sabda Palon. Aku katimbalan Iki diri samaran komplang ora ana palenggan ana sing lenggahi ana ing papan kene mula Paman Sabda Palon lungguh ana ing kursi gading dampar kencana kanthi jejuluk Prabu Sapta Nugraha. Nuwun para pamirsa sugeng